mateng para rawuh para pelenggasan. Tangis bahagia buyute pun lahir napa wayahe pun lahir niki. Apa gagas. Aduh lagi tenan. Oh. Gusti nggih. Aku malah gelo kok iki. Pripun? Lang sedaya bahagia, sedaya remen seneng enten kok jenengan gelone. Paling ya mung aku sing gelo iki. Lah nggih, kok jenengan ya weteng kluwen-kluwen bar ndelok poli arep madang iwake wong atos. Ayo. Oh, alah. Oh, lah nggih. Oh, ngoten. Pripun? Kong. Metik ta, Kong? Ora usah omong aneh-aneh. Mboten. Heeh, ora kok omong nomatik kok ompongke padha ngerti. Nggih, mboten. Yes intine ndongakne Nggih. putrane Mas Ringgo sing nomor 2 dadi bocah sing pinter aja kaya bapakane. Amin. Nggih. Mugi dados taruna kang ngungkuli bapa ngoten niku. Kudu. Lah nggih. Heeh, lha padha bapakane wong kaya ngono. Nggih. Mas Agil, Kong. Nggih. Sijene akeh biyanget iki. Nenem, Kong, nenem. Nggih. Ora kok le golek sing gratis kabeh. Nggih. Lha jenengan mesti panggapas. Niki Yaya, saking asli Panggul. Ani jenengan nggih pun apal. Alah rasa kenalke aku. Nika wong wedok Mas. Wis turah aku kabeh iki. Yo. Lah turah aku kabeh. Nggih. Mbok pilih nyuwun berkahipun, Kong. Nggih. Apa iki? Derek jenengan bawa napa nggo nimbuli lare niku lho. Oh lah iya. Mah kok lek suwe ndro. Pelok. Pelok kok kaya wong goblok kek. Kok kandhani kok. Mulane aku ora tek anu ke. Nggih. Oh Mas Supri, Ibu. Nggih, sugeng rawuh. Supri, tukang kiban lho, gantine Pak. Kong. Bojone kuwi. Nggih sakniki. Sakniki ki biyen apa wis duwe lho. Ngapunten. Ya iya ya ora gek iki bojone. Oh alah nggih. Sing keri. Ya, nggih monggo Mas Pri. Inara Mas Pri nggih. Saya nggih anteng Bang Rabi. Nggih saestu. Heeh. Kerumat nek biyen dong sih dhewe iki umbrat-ambrat ngoten. Sik Mas, yo. Nggih. Iki mang piye? Naryo, Kong. R. R kula. Aku mau ngomong piye? Naryo ngoten ya. Lah iya. Dek ya melu. Saiki ya tunggal melu. Sedal. R. Iya. Wong ndak yoga semene interagami kok tanggapan nang gone bos kok ora genep. Tegesipun ora genep. Delok pembalungmu. Niki to, Pak Hari to. Nah iya. Niki to. Cacah niku nggih ngoten niku. Masih nang gone bos e, nang gone kakangane, Pak Dene. Nek anu ya ngoten niku. Heeh. Ning nek Ya sing ikhlas ngono. Nek ikhlase Gusti Allah maringi bangsan. nah, Engko tenan kuwi cah. engko walesane piye ngono ora ngerti ya. Ah ya Allah, nggih. Pamintaku kuwi trokore sapa to? Nika to. Anu sikile bajang celandakan niku to. Udu bacang pengibote. Hari Heri. Heri kok R. Kok Heli. Heri. Ya guguk. Heri. Nimas sitase atot iki wedangmu Dok. Wedangmu. Ngen kula. Nggih monggo. Ya ndadakmu matur nuwun. Iki ora mbake cah. Pek rong sita pek. Lho kene yo nyambut gawe kok kopi. Nggih. Ora nyebut gawe iki. Nggih. Iya, nggih. Tancah rentungan
Nganggo mic lek wani padu karo aku. Nggih. Nah no. Ora, awakmu ngomong apa kondo apa Heeh, ngomong. dek butuh winih gitu Benceng selo kong. Selop iki jek bakdo mulut. Kok benceng tanggapan apa mboten? Ora aku. Pas Pas. sami. Heeh, kosong. Kula nggih mboten. Kayak piye minggat bareng ae. Ah, badhe damel napa? Oh, ngenyek ora ngerti ta. Iya, roh rasane dia. Terus no, datang kingkang serambut. Kula mboten saged nerusne lek mboten disogok. Yo yaene kok njaluk. Wis op njaluk pira kok tak regani. Nggih. Dugi pun tiwa kong. Datang pis. Nggih, ngapunten lek niki mengke angsal kula bawa kapiken nggih, Kong. Lah apik malah ora tak bayar. Oh. Iya nek kok. Nggih. Iya lek kapik ora tak bayar tapi lek kelek ngono tak bayar. Berarti aku pilih elek napa apik penake? Elek ae, jatah rupamu ya elek. Tapi ya iki. Oh iya iya wis. Nggih. Oh nggih. Datan kinggeng serembet. Sik nih, Dalem aku iki kok kena tarian ya tunggalan. tarian apa? Oh, Iya sino. ngoten niku mboten wajib kok. Ora wajib tapi perlu. Ndale lek ngantek aku ora. Amon adoh cakete geser napa mboten, Kong? Niki nggih sinden ngene iki sindene jenengan. Emah. Emah krungu ale perang-perang ning omahe waleh. Lek genten nyasung ki ora jarakku. Oh, nggih. Monggo, Bu. Ibu negara, monggo. Aku nggak mau jenengan saiki berpaling dariku kok. Aduh ngono kuwi. Kok kowe GR mendo rumangsamu cek rumangsamu kuwi cek ayu ngono. Lah iya piye mbiyen katon apa saiki katon apa bareng entuk sing enom sing tuwa dilalekke. Ya lek biyen ketok wong. Lah saiki kok gendruwo. Ya rasane su kahanan realita. Jenengan ki kok ya apa ki jujur banget ngono lho. Lah piye wong ya kahanan kaya ngono kok pesaka ya wis tekan pol. Yen cedak tansah mulat sida asih Mas Pedet. Dalem Mbak Suntir. Jenengan boten badhe ingin cip ingkang niki. Sing ndi to? Okong semok niki lho. Sebelah kula. Sing kok anu lho sembawa lho. Kok sembawa? Ketro. Sapa kuwi jenenge? Lah, Aku ora kenal nek kuwi. Heeh. makane jenengan tak caosi besok. Heeh. Ya yes, nyoba ra ketang. Ya yes, Niki- tombok kledik-kledik. Niki jan empuk tenan niki kok ini. Jajane sing kok ketero. Oh, sing kok ae to. Nggen kula apa? Tamu. Ayo terus ae. Pindho mimi lan mintuna. Pinter kono karo sing ibat. Iya. Ayo Kang Mas
Jenengan wae ingkang buka, sakniki ingkang nutup. Ora harus. Yo harus no. Wong kadang tak tutup bubuk kok. Yo aku mau mbok njok di epleh-epleh. Iya kok Eram lan jujur. Sumangga Kang Mas. Nida dam truk. Sarias moro ora kena diwiwiti kok ngegong kudu kok cangkemku larane ora kaya wong kang nanyang ketroyo kelipur nggo aku. Kelipur. Heeh. Iki kene iso bungah mani lapangan rasane koyo perih. Jagoku kalah kabeh. Lanjut. Boten jenan masuk nih mawon lho Mbah. Apane? Nggih lagune. Pun sak penake sampean. Nggih. Ampun, pikasa, ampun. Thank you.
Nambah, Rintang Asmoro. Nggih. Badat sampean. Anu kali sinten Pak? Pak Meskat ngapunten. Nggih. Anu Mbak Yuli napa Dek Iim? Yuli. Lah ora Yuli ora, wis trima ora, wis piye. Nggih. Ngeten iki Mbak Pedat dadi seni kelangenan niku ngeten iki. Dadi seni kelangenan niku Anu ae kawan kontrak wis, kawan kontrak. Nggih. Nggih. Tamtene kawin kontrak napa Rintang Asmoro, Pak? Kawin kontrak. Kawin kontrak. Ya. Duh. Ya. Pak, jenengan repot-repot. Nggih. Pak Win. Nah. Yuli. Halo Pak Supri. Bersama Bu Supri. Hah?